Hah? Oh gini. Kula makili saking pepatahan Medang Kamulan badhe nampilake cerita ingkang irah-irahanipun legenda Banyuwangi. Mesti kita penasaran kan? Monggo kita ningali sami-sami nggih. Buat. Nang zaman dikek ning kawasan ujung wetan provinsi Jawa Timur ana siji kerajaan gede sing dikongkon saka sawung raja sing adil lan bijaksana. Raja kasebut duweni sawung putra kademan sing gagah duwe jeneng Raden Banterang. Kagemaran Raden Banterang yaiku berburu. Morning Bu. Morning. Pengamanan apa nih? Sekat jam-jam. Morning Ibu. Ya kowe ngomong paling basa Ungguh, Ibu ya ora ngerti ngomongke jelas. Ya wis Bu, kula ten mriki badhe nyuwun pamit. Kula badhe berburu ten alas mburu kijang menawi dijinaken kula badhe makan menawi mboten nggih supaya dijinaken. Guru arep berburu apa meneh Mas? Kowe sak dinten kok terus. Berburu kijang Bu, lah berburu napa malih? Lah mbok berburu cewek kok dinten ora payu-payu. Cewek dijinake hati-hati yo. Nggih Bu. Sawise misane isir saka ibundane nuli Raden Banterang nyeluk Arya karo sobor kanggo nyapakne prabot berburu. Subur. Subur. Arya subur. Rene cepat. Dewe diundang Raden kae. Oh, diundang. Sing jenis panganan sing kecut banget kuwi lho. Aduh, kowe salah. Iki dondong. Oh, dondong. Ya aku salah mau. Ayo, tenan. Karo kowe ngono yo melu. Ya wis jujur. Maksudnya Den, wonten apa? Kowe iki tak tundang ket mau takon ya kan arep berburu tapi kok apa malah kowe iki budek mulu tak dikon akhire takon tapi kowe malah kaya kowe piye kudune dikemama kowe iki kudune cerdas. Kula paham. Tak pendekne. Ayo. Sawise prabot berburu jaga, Raden Banterang dimawani loro pangkatine kasebut mongko menyang alas. Pas Raden Banterang mlaku dhewen, dheweke deleng seekor kijang melintas ning ngarepe. Dheweke cepet mburu kijang kuwi nganti mlebu adoh menyang alas. Yo saiki ning Yo. Aduh, ning ndi iki Raden? Kok ora katon? Ya mungkin hilang. Kepiye sih? Ilang kok mungkin? Lah mungkin diluru. Oh, hilang toh. Astagfirullah, kepiye sih? Lah bojo diluru nang ndi? Ya wes ora sih lho hilang benar. Ilang kok ora ayo luru ya wis. Raden Banterang nerobos mak belukar lan pamitan alas. Neng binatang buruan kuwi ora ditemokake. Akhire dheweke kepisah karo para pengiringe. Nuli dheweke tiba sing siji kali sing gede banget banyune. kesel banget iki aku ket mau mlaku-mlaku ana banyu ki seger kayane ki tak ngono dhisik aku. Raden Banterang ngombe banyu kali kuwi. Nganti rumangsa ilang bahasane, sawise kuwi dheweke mupur lalap kali. Ning anyar beberapa jam mlaku, dumadakan dikejutake ketekan sawung prawan ayu cerita. Wah, suarane sapa ki ya? Keras banget sih. Amarga Ya. Sapa kowe? ya aku cewek ayu kan Mas. Ayu koyo ki kok ayu. Sebenarnya aku dari kerajaan Klungkung Mas. Cuma bapakku seko akhirnya aku tinggal di alas. Ya Allah melase. Yo coba lini aku.
Ayo balik aku. Raden Banterang ketemu karo Arya lan Subur. Subur, Arya. Lebih baik ketemu Fitrian di balik kowe. Den, sing kudu ning luluke enyong luru sampean. Ya ora lah kowe lah wong pangeran nang kene kok ditinggal nang hutan dheweke priye kowe? Pangeran apa? Ora apa-apa piye sih kowe njaluk dipecat saiki, Pak? Ora. Aduh. Ya wis, Den. Aku Pak Teko, iki sapa? Iki Ayo tenan ya. saya kalah ayo cuma tuntutan naskah. Alah, priye sampeyan sih? Ya wis lah, mulai wae yuk, Den. Yo wis sore aja beli yuk. Akhirnya dene kabeh mulai menyang istana. Samanggene dikono Raden Banterang nolake layani marang ayat Ibu Ratu lan Raden Banterang uga nyeritakake temune karo Surati. Iki kepingnya. Assalamualaikum Bu. Wes pane dibaenak kalau dari berburu. Kan aku mau wis kondo Bu, aku wis berburu. Aku mau tersesat. Nek ditinggal karo loro pengawal kuwi. Lah kok iso nek sapa sing awak dhewe kok arep temen? Gua cuma aja sih Bu. Tuntutan naskah wis ora apa. Iki namane Layan Surati. Surati. Surati sapa? Oh, Surati. Nggih Bu, matur nuwun nggih Bu. Akhirnya ibundane ngijinake layani tinggal ning istanane. Sawise beberapa suwe tinggal ning istanane, Raden Banterang tambah cedak dening layani. Akhirnya ora keletan suwe banjur dheke bojo akhirnya dados keluarga sing seneng. Naku barang dina layangi mlaku-mlaku dhewean menyang jaba istana. Nuli dheweke diceluk saka sawung lanang sing klamben compang-camping sawise deleng rai lanang kuwi dheweke anyar eling menawa sing ana ing ngarepe yaiku kakang kandunge sing duwe jeneng Rupaksa. Surati. Surati. Kakak. Surati. Surati. Aku rengkene iki arep cek kowe balas dendam Surati. Kalau Raden Banterang gunung bapake dhewek Surati. Nanging aku wis dadi bojone Raden Banterang kan. Apa? Kowe wis rabi Surati. Temon layangi karo kakang kandunge ora kawruhan saka Raden Banterang. Diamargane Raden Banterang lagi buru nang alas. Tatkala Raden Banterang ana ing tengah alas, sumadakan pandangan matane dikecut saka ketekanan sawung lanang klamben comang-camping. Sugeng siang Raden Banterang. Siang jenengan iki sinten, Dik? Raden Banterang ora perlu ngerti aku iki sapa. Aku rengkene mekei kabar sing buruk sanget karo Raden Banterang. Kabar apa? Iki sing mengancam kehidupan Raden Banterang. Bojone Raden Banterang arep bunuh Raden Banterang. Wis tak dobol kowe.
Ya wis, aku pegang omongane kowe. Nek kowe ngapusi tak bunuh kowe. Ya wis, aku tak beli. Sakwise mengucapkan tembung-tembung kuwi, lanang kelamin comang-coming kuwi ilang secara misterius. Kageta Raden Banterang krungu laporan lanang misterius kuwi, dheweke pun cepet mulih menyang istana. Sawise tiba ning istana, Raden Banterang terus menuju meja sing nggo mangan. Den upadine kapal-kapalan sing wis diceritake saka lanang klamben comang-camping sing wis nemoni ning alas. Surati, aku mau ketemu karo kakangnya kowe. Kowe jaran bonungnya. Kakangnya kowe dewe sing awak. Ki buktine apa ki? Aku ora percaya karo kowe. Aku wis percaya karo kowe, tapi kowe malah kaya ngono karo aku. Raden Banterang tetep ning pangawakane menawa bojone sing tau ditulung kuwi arep mbahayake uripe. Sadurung nyawane terancam, Raden Banterang luwih ndhik pengen mencelakaken bojone. Raden Banterang duwe pengarah jegorakan bojone nang siji kali. Sawise tiba nang kali, Raden Banterang nyeritakake babagan temon karo sawong lanang comang-camping pas berburu ning alas. Kang, temenan kula mboten badhe bunuh Kakang. Sebenarnya ki kula dikon Mas kula men bisa awake dhewe slamet, Kang. Ora kowe iki ngapusi kowe. Aku wis ora percaya karo kowe. Percaya sih, Kang. Ora, aku ora percaya. Tambah percaya, Kang. Ora. Percaya, Kang. Ora. Ya wes aku meh cukup bae. Monggo. Kowe nek sampe bajune resik bening wangi berarti emang kowe iki. Berarti emang aku ora salah, tapi nek senajan bajune